Mak info iki sampean kabeh ngerti apa urung dalan kene iki. Kene iki ngerti apa urung sampean. Dadi iki putite Desa Sumbersih Mak ya. Dadi teko Sumbersih sampean arah ngidul terus minggak-minggok dan sebagainya. Engko sampean menting liwati kene iki. Lah, kene iki dadi perbatasan. Kali iki perbatasan antara Desa Sumbersih karo Desa Kali Gambir. Lah sing kene iki tan kali kene iki masuk dusun anu Mak ya, masuk dusun Panggung Pucung desane Kali Gambir, Kecamatan Pangrusa, Kabupaten Blitar. Wah, aku iso ra liwati dalan iki. Ya mungkin ya sekitar piro ya? Paling ya sekitar 2014 kae, saiki ya 10 tahun punjul lho. Dalane rumah saku kan biyen angel pisan pancen. Sing kene kan biyen angel. Lah iki kok malah luwih angel ini piye ceritane iki? Apa mungkin selama 10 tahun ini dalan iki rung dianu Mak ya. Rung didandani blas ketoke. Lah iki kene iki aspale malah entek resik lho. Kene iki desa dusun Panggung Pucung iki masuk pemerintahan Kali Gambir Mak ya. Karo Kali Gambir sing lore jan beda ya, lek lore jan ses tenan. Tapi iki jan iki kudu ngati-ngati sampean kabeh liwat kene kudu ngati-ngati. Iki lek mbalap ya iso keblender tenan lho iki. Kila udan ya mesti lunyu ngono ya. Ya wis info sekitar Panggung Pucung Mak.